Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channelnya Mbak Iti. Nah teman-teman, ini saya mau ke itu ya, sama Yuna, nyenang nih Yuna kayak kieker peda pedaan wah jaluk dandak nih. Nah teman-teman, ini Yuna tuh lagi sepedahan, peda gede teman-teman, ini peda Rijal. Lah iya kat mau antek gobius kelambi nih. Ganti yuk, ini kita bawa ke bengkel, suruh ngerehab, pokoknya dimodif ben supaya nih api, terus ben gitu ape anyar, seneng Yuna. Nanti nggak beli lagi ya, karena ini windcycle ya teman-teman. Ini dulu waktu Rijal masih kecil, beda iki, kayak iki wes anu rupane kayak ngono tak modif doning bengkel, ben Yuna iki seneng. Iya. Ya Allah dok, kelambimu ini kembrok yang ini ganti baju. Aku lungo hari ini. Iya. Kalau bapak besar ini kalau, ayo ganti baju dulu. Nanti itu bannya juga diganti. Seneng. Enggak diganti warna apa, Dek? Warna merah. Merah sama putih. Iya. Ya wes. Sampai sini. Mbah Banti enten? Sik golek godhong anu. Godhong apa jenenge? Sente. Oh, nggih, ajeng nyarpis niki lho. Dimodif, kan dimodif ngene-ngene api. Heeh. Ini Adit. Lah anak kula iki kancanane Adit bendina peda-pedaan. Lah cah wedok senengane peda gede wonten niku. Gek kuwi tak mamase kan win cycle wis awet. Kuwi diservis niku lho. Lah nggih diservis ngeten, tapi warnane sing turene nyuwun abang apa-apa ngono. Niki lho, ngene iki lho Mas. Nah, enek tulisane. Nah, warnane dikekne ta. Nah. Warnane dikekne. Nggih. Iki ini Adit. Kita Adit. Anakno Weri. Lah nggih. Adit sing gedhe nggih. Saya parang sendal iki sing ngene iki ya. Nggih. Ndak rene tak. Cah wedok iki gek njaluk sepeda kaya ngene iki. Lah nggih, nek tumbas anu napa sakniki lho luarang. Gek kae batangane lho isih apik emane. Nggih, nek sing ageng nika saiki larang nggih. Nggih. Asli. Niku sing asli niki. Niki jaman biyene 1 juta lebih. Lah nggih. Merong juta. Iki jaman mama saya isik cilik kae 1.200.000 kok biyen. Oh iya kuwi sampeyan diragati. Lah nggih. Dadi wangku 1.900.000. Lah nggih. Kena ngutuk motor gawir. Lengge. Lagi lho iki dimodif ngene kan kon ketok anyir. Masih nunggu. Tandure sente ya. Anteng kebon yo. Lah nika. Teng kebon enten. Ngentol sih jenengan, Mbah. Nggih. Ajeng dandane peda. Mbah sik golek anu pakan iwak. Tak enteni. Iyo anak bus gede, montornya ini nggak pinggir dalan. Ini sepedanya Yuna, Bene, second Rita. Niki dan? Kena kata Niki udah rugi, patangannya apa? Lah Niki, I mean cycle asli. Nge. Kena kata Niki buat rugi. Nge. Kali ini kita mau ngatur. Nge. Niki hanya kita mau ngatur. Nge. Nggih bener wong riyane 1.200.000 kok. 1.200.000 iki 1.800.000. Ya mungkin dicateti napa sing dianu nggih. Nggih. Yuna minta warna apa Yun? Yun, sini ya, sini ya, sini ya. Merah dikei putih napi. Belang putih ngono. Hah? Apa merah tok kaya kuwi? Oke. Nanti ada tulisannya kayak gitu juga. Nggih, ditempeli windcycle. Paling anu Mbah, dibelang putih kali abang ngoten Mbah. Kaya ngeten iki umpama sak meten putih, terus kali abang ngoten. Separuh putih, separuh abang. Nah. Merah putih. Nggih. Merah apa pink, Dok? Merah. Merah tetap merah. Temungi jari bakule batangane apik sing lawas kok. Sajane ya sing anyar-anyar akeh tapi. Akeh
Wis bene kae wae. Maneman. Tapi ra entek-entek iki saya mboten dandan. Tapi kok dalane. Dandane padha karo tuku. Iya. Ora ampek anu tapi wis dadi anyar kinyit-kinyit. Dadi kinyit-kinyit. Tulisane ora. Tapi nek umpama batangane sing biasa maneman. Ragate sak embo. Api pink apa merah ta, Dok? Panggah merah kok, Mbah. Nggih, disukani belang putih ngoten sing nggon niki batangan ngajeng niki. Mriki sak mriki. Nggih. Putih. Sing putih arep apa sing mburi? Putih niki ngiki ngeten terus iki merah. Ngoten lho. Kayak niku. Iya, putih arep. Nggih. Niki sedele diganti mawon. Nggih, mungkin rada tindek ni. Nggih. Saya sik iki. Jadi ini mungkin pripun? Aja diganti anyar mboten. Mboten dicet. Nggih, ora diganti anyar wae tapi. Mboten. Nggih, koyo sak peleke. Mboten peleke mboten. Oh, jarine mawon. Jarine mawon. Oh, nggih. Peleke sik tak sae. Sae memang teliti. Mang teliti. Nggih, mas. Nek bane niki sik sae njaba. Nggih, mboten napa-napa. Jerone mawon. Rante nopo sing anu sing kirone ra penak opo ganti. Cari rut cari-cari. Jadi nanti dilihat hasilnya. Pun sampean teliti sedanten. Lah banjero. Banjero niku apa bocor apa anu diganti mawon. Nggih, dua ngarguri. Nggih. Dua. Nek njaba tesik sae niku. Nggih. Lah nggih. Sik anu ringki-ringki e sik. Total, Mbak. Mbak pun sepah tapi dia ahli. Pripun, Mbak? Jumlah coba. Lah niku pun sampean jumlah no? 600 pinten niku? 635. Oh. Ya, 650 jumlahnya. Oh, nggih. Nggih pun nggih, Mbak, berarti sak monten niku nggih. Separuh harga. Ya rada ringan lah. Separuh harga 900. Sak niki nggih. Nggih. Wis, sing penting dados sae, Mbah. Tapi 14. Nggih. 14 ya. Nggih. Pinten dinten dados e? 5 dino. Oh, nggih. Ora udan. Nggih, matur suwun. Mboten saged ngecat. Nggih. Nggih pun tak tinggal rin nggih. Nggih, ayo, Dek. Seneng yo nang kok apik kaya kae lho Yun, kaya anyar-anyar kae lho Yun. Nggih. Nggih pun. Nggih. Oke, teman-teman, kita pulang dulu. Kita mau mampir ke Saksi. Ke susu apa-apa wi lho, Dek. Susu, Dek. Nan? Iya, sing bingungan lho. Bingung cuci muka. Facial wash. Heeh. Karo anune. Krime. Ndak. Jiko apa? Wis, Yun. Wah, ber. Kok sampean tambah sing dagang iki? Hah? Anggur ndi anggur? Ora enak anggur, golek sing ora enak. Iki nukone makwek lho, nukone anu per. Sekilo, Mbak. Karo apa ya? Ki melone lagi iki, Mbak. Ngono kae meragukan. Mundung kok mawek pager sik. Nyarene jus. Nang isu urung tak gawekne jus. Oh, weteng meni do ngandi turu mamak wek. Assalamualaikum, peteng dedet. Tonjokan kok ngendi iki? Iwa, sila. Oh, digawakne nganu to. Wah, iya Yun, bener Yun. Heeh, bener iki. Mama gantine iki. Tak tokone buah. Tak gene jus ya.
Oh, sek. Yo prajus sek nek sek engko sore kena. Lah engko aku balik ora iso gawe jus. Yo pameran ndadakne peda ne. Win sekle rijal oleh maneman. Jarine bakule bener iki mbok dandane ora kecewa ngono. Nek tuku saiki 1.800.000 lho ngono. Meh 2 juta. Lah wong dureng mengkel numpak peda ku ya. Wes tinggo ni terus. Gua dicendek nih gua. Iso. Iki mener rezekimu Yun. Mawe arah doyan. Copot. Kuwi jerone paling copot. Nah, teman-teman iki ya tak jus nih anu. Apa iki? Ya Allah. Nganune apa jenenge? Buah pite gara stugel e alum. Pesen urung digawakne. Iki tak jus nih to timun, terus buah bit, pir sama wortel. Jadi, ndi Mawe? Salat to? Sholat emak lu. Lara di mak ndok wi. Kemudi. Eh, balik. Kayak mama terus tak gawe ne anu jus. Ayo ndok nek arep balik ndok engko kebeteng malahan. Kayane udane arep deres iki. Mawe isih anu sholat. Mak iki mas. Yo ben. Oh, anu bersih. Kenapa? Goreng. Ning kene gak goreng. Lah ngono dadak tuku lho. Gak goreng. Kuwi anu kon ngombe mama. Tak tinggal balik. Lah selau dan nak. Kejuse diombe. Ya. Wis. Oke, teman-teman ini sepertinya sampai di sini dulu ya videonya. Di sarap beres tenan iki. Mau video ini sesuk lanjut meneh dan ini kita tutup dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah. Yuk, kebut, yuk, sarap bersih.